Ayo. Nadyan wujud temung paksi Oh, manuk ki peksi. Ki peksi. Ya, terus ki. Lah. Dasar wujude mung peksi ning gawe taline apa sih mau? Ati. Bronton niku ati. Isore. Ati. Oh. Ati ngisore ati manuk. Oh, iya. Wah, lah ngono jelaske mau kok ya. Terus. Ngalos manis turmra ati. Ah, niki kowe wis tau ngelus-elus. Ya ampun. Mas Bagi wis tau ngelus-elus. Ya ampun. Urung tahu kok, urung tahu ije prawan. Oh, alah iya. Ije prawan kok mosok wis hafal kono. Ya kula ngingu manuk teng omah kok. Oh, manuk sing Yo, lanjut. Nek bengi tak lebokake. Manuk gagak apa manuk pleci? Manuk deruk. Oh, terus. Sing jeru. Oh. Empuk Oh. jeru. Kah. Empuk jeru. Wes wengkon kula lono. Hah? Lelono kok golek manuk. Lah ya Golek isi. Nah, Podang kuning ngipa bunga ing atiku nyanding bisa dadi tembange. yuk. Anu Podang Kuning niki nggih, Mbah. Ya. Esuk awan ning omah wis ora rasan. Akal loyoran nang golek sing tak sen. Ayo ledekan yo. Ayo. Miturah kanku goleki ora rasan. Esuk awan nganti wangi. Ayo. Oh.
Saling ngoceh dewek ngawe petokan. Kan suwon mbok aja ngicik. Apa dan kuning ngadewe pikir komeng. Atleren sinang tandangan isik. Monggo dipun lajengaken menika. Nadane piye to ki? Demak lewat Semarang das ora penak kewarang-arang. Demak kota Mintoro krasa penak betina mara. Lah, nadane kok ngono iki? Nadane kok kaya ngono kuwi. Ayo pancen dadine ngono kuwi. Oh, tak rung-rungake kok ngono aku. Monggo terus ki. Sik. Ora digolek sik nek ono pamundutan. Iki Pak Dalang. Enak ya niki. Pak Dalang ya kon ngendikan barang Pak Mas Dalang. Petruk. Wah, Pilih Mas badhe Petruk. paring dawuh Mas Bagong napa Mas Petruk ke sing gundul siji ke sapa to kuwi? Wah, aku kok matane kok sak ceplok lho. Ya Allah. Aku to. Irung kok kaya Mas Dalang, tomat. ajeng ngersake napa niki bokongan. Nggih. Wah, Enten kabeh. Napa ajeng Yo, ngersakake? njaluk sing Jawa deles apa arep njaluk sing Nggih niki. Gledo. Nyuwun patine kampret niki. Lah. Iya. Nggih. Oh. Pengen apa, Gong? Ayo, Aku dhewe ya bingung ya. Nggih. Kan kowe Kok bingung lho. ras Aku mang bingung bingung. pijeti. wah iya sik. Ngene lho, Kang. Ngene. Ya. Iki to penake ketoke sambel kemangi ngono ya penak. Ya. Wah, iya. Niki. Mbok- Ngono lho, Kang. Nggih, Mbok Ya. pilih niki Sing sat- wis tunggal tembang malih. Heeh. Tembang Iya. nggih. Yo. Nggih, monggo Nggih. Gus. Sumangga. Kita le ndawuh kan to. Monggo Gus ngono le njaluk to. Gus oleng. Ayo Pak Gus rek ndak ora monggo Gus. Wis pokoke top-tope niki kok ya niki Ya wayahe. gawe seneng-seneng begini wae. Nggih, dipimpin oleh seorang Gus. Nggih. Ya iki Ya. bapak guru iki lho, iki bapak guru. Nggih, menika. Bahwan. Oh nggih, menika ingkang anu nggih. Gula wentrah para putra menika injih. Ya wis sabar. Nggih, piyantunipun Iya. nggih. Monggo sambel kemangi. Ya. Yo. Jangan asam katut sambel kemangi. Ngati bubarnya menggawe anajan laut tempe nek sehat
Matur suwun. Matur suwun. Piye, Menika, Truk? Mugi kemawon nggih Pak Rohmat kalian Ibu Yeti nggih sak sampunipun menika napa slametan nek nggen kula. Nek mriki napa jenenge? Wilujengan. Wilujengan tasyakuran nggih. Nah, Nggih, mugi-mugi pikantuk rahmatipun Gusti Gusti Allah. nggih. Amin. Tambah rezekinipun Amin. nggih. Tambah bagas waras, tentrem ayem. Pokoke dipun paringi gampil samudayanipun. Nah, Ngaten nggih. nggih. Niki adik Yidan ki duwe adik napa mboten to? Ndek adi mboten. kita urung. Durung to? Durung. Muga-muga golek to. Lah iya. Nggih mangke bar wayangan teko produksi ngoten. Ayo gawe neh. Nggih. Mumpung pabrike niku dereng tutup. Lah iya. Nggih. Buka lebar ya. Nggih. Niki Mas Bagong, Mas Petruk. Nggih. Nggih, Mbok Bilih badhe pun lajengaken. Oh nggih, nggih. Nggih, Iya, Cuk, niki- jek ana kanca-kanca. Nggih to niki tasih wonten pinten malih sing dereng minggah kanca-kanca. Niki mengke enten setunggal kali 3. Nggih, Nggih. 3. 3 to nggih. Oke. Tiga, Niki nggih. Mbah gandeng tasih 3 malih mesakake niki. Buru wektu. Anak-anak nggih, Oh anak-anak sadurunge kula. ana adan ya. Nggih. Ya muga-muga ngeten Pak Dalang. Nggih. Mangke mbok menawi saderengipun kanca-kanca niku do kundur sedaya. Diparingana ingkang kagungan dalem berkahana kawilujengan ingkang kathah Nggih. lan sak pengker kula mugia diparingana wilujeng sedaya kemawon. Nggih Nggih. saderengipun kula mandhap Mas nyuwun tulung disangakake Mas. Yo. Heeh, srebek sama yo. Nah. Ayo. Ya, ngono, Reng, Gong. Gandeng iki jek ana kanca-kanca sing mengko ya unjuk gigi. Ki gandeng wis jam wis, ayo. Apa? Merongos ya. Walah marai Unjuk umak gigi, gede. Unjuk gigi ki lho. Berarti gigine selonjor ngono. Ya. Wis ora usah suwe sithik edang waton rata. Ah. Ayo gek di terusake lakone. Rodok.
Ya neng taloko ngati langit. Mambang tang pasulan upamane ko. Oh. Lagi malah sampah nomor sepak bas. Sampah nomor sepak bas. Ya neng taloko kati langit. Mambang tang pasulan upamane go. Oh. Dwija Kangko lan kowe Salindi padha becek sira sun timbali. Mugi sinuwun raharja san kula sembah kula mugi kunjuk sinuwun. Yo kabeh tak tompok pangabektimu. Dwija Kangko, marmane sira sun timbali. Aku krungu kabar jare kowe pinter abotohan. Utamane main dadu. Mbok, aku diwarai to Dwija Kangko. Sinuwun. Babakan main abotohan kajawi dados awisan agami ugi negari. Menapa mboten ngreksa asma paduka to sinuwun? Duka yaya sinipi. Duka yaya sinipi. Netra kucak andar. Idepnya mangala cakra, latinya ngedali us. Oh. Keparat batur mulang ratu Dwija Kangko, palang botkor muncrat sirahmu.
Wanggekono pangsung mirat. Oh. Salindri. Keneng apa getih bojomu kok tadahi? Sinuwun menawi rah dawahing Siti badhe damel sangaring Siti sinuwun. Oh, ngono to. Yo, saiki kowe lan bojomu tak keparengake bah lunga saka negara Wirata. Sinuwun, kula nuwun wekdal sedasa dinten malih kangge lunasi ambilan kula. Oh, batur kowe duwe utang yo. Yen mung 10 dina wae tak lilani. Praptane Patih Nirbita. Tatet wileteng kota dayang kong manguncang niti. Oh Patih Nirbita, ana apa sira teko ngarepku nganti dleweran riwemu? Sinuwun ngature pirsa negari Wirata kinepung mengsah saking ngajeng Wadyabala Susarma saking winggih Wadyabala Duryudana. Nirbita, raja kok kon nitih Garuda Yaksa mapakake Kurawa. Aku dhewe sing mapakake bedas elek Susarma. Bumi gonjang kanjeng langit klap-klap katon lir kincang ing alis Sri Ramawe gandrung. Oh sapa mapangake lakuku iki? Aku Patih Nirbita. Njur sapa aranmu? Aku Patih Jayasengara. Endi ratu Gustimu? Ora usah golek ising ora ana. Ayo tandangana aku. Lakon mati we Nirbita, koplak pecah sirahmu.
para Pandhawa. Yuk kumulung manggung sir. Oh. Lah iki sing tak goleki. Bangga apa saiki kowe Majawati Barat. Kaya lanang-lanang dhewe tempeleng sirahmu, sundur kandamu. Manganjur lakune angin kuntur angkrane ngarga. Oh. Bilawa. Kuwe kuwi suwita ratu. Ratune digawa mungsuh. Kok enak-enak. Kok enak-enak sila tumpangan ning kandang. Bilawa. Ah. Sapa sing mikut Ratu Gustiku? Tak labrakake. Ah.
Kepriye pawartane anakku Rajangka? Rama, ingkang ngayahi damel inggih wayah paduka piyambak. Setunggal Dwija kanggo menika wayah paduka Brontadewa. Kalih Salendri menika Drupadi. 3 Bilawa menika Bratasena. 4 Prihatnala menika Arjuna. Dene pinten tangsen menika Nakula ten Sadewa. Aduh putuku Ger Pandhawa. Pandhawa seksenana jagat sak isine. Besok baline negara Ngastina marang putuku Pandhawa dadi perang Raja Brana. Sakwirata bakal tak udhakake